Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam budaya, lestari budayaku. Salam busana. Apa salam busana barang kok. Iki tak embuhi dhewe. Iya. Terus salam busana. Itu kacang. Iya. Ning rasa kangen ora ilang-ilang. Apa kuwi? Uang. Iya. Iki lho kowe. Gambare enak, gambare wong wedok. Iki kudu sapa-sapa ning kok marai kangen lho ngarepe. Iki ya kudu sapa-sapa. Nyemoni sapa kuwi? Hah? Nyemoni sapa kuwi? Juwang. Sapa sing arep minangkani oh mega ngacung ya. Tenan aku meng ngutarakan entekmu omong. Sapa sing ngacung? Kowe kuwi. Aku Mas ngono. Eh kowe muni oh wae Mbak Anggi muni sapa ya kira-kira ngono. Kok sampean iki ngerti-ngertine lho. Kayak ngerti kok. Kayak Mbak Saras anu ngomong aja aku neh, aja aku neh. Mbak Yoga ngomong mbok aku neh. Ya Mbak Yoga apa piye? Butare aku wae aku arep caper. Nang sapa? Ayo wis dalu aras apyor sorot lintang kanggo madhep tete sonyo madya ratri lumrang kantaning pos pita karang yaning kodyanira Dwijawara ambeng nang ler swaraning matu bronto manungsung sarine Bang bongo ler ler ature poso ler kae sora
sing dalu jroning ratri dring wonten ing kancar itu amung sang Hyang Pratangga Pati njedul saking brang wetan kaleng megasarta gunung-gunung marandikang bisa marbawani jagat raya dupi tata sing kamantyan diwasani no wau kawusus sowan cinewus ngancik gara-gara sukramangkara tumpak mento tete ketengan apa sumawar cita anggara rakata buddha maisor spati mintuna ekatwi tricatur ponco sat sapta asta nawadasa unga apa tukang dadi petandane kang guru-guru nalika semanten mungkin Aryo ngurmati wijil repat pono kawan Kilurah Semar Badrana yo Kelurah Nolo Gareng, Kelurah Petruk Kantong Bolong, Sumawono Kelurah Bagong, Kang sami kujikan madani ngelas ora rombo, medal telatah ngeksi gondo. Thank you.
Wes sanggere ngene iki. Sesasi ping telu ngene iki kok mayang semengi iki rasane meng ae. Sangga kulino nge. Telung jam ngene iki alhamdulillah matur sembah nuwun. Bengi iki. Ya, nganake spell virtual. Ning ora liya ya. Bengi iki mapan ana ing iki udu kok ya. Ana ing daleme Pak Lek kula panjenenganipun nggih menika Om Tatok Pangsadewa tepatipun wonten ing sekretariat Mas Dagalovers. Tepatipun malih wonten ing klinik Paku Sadewa. Nah, menika wes tu luar biasa panjenenganipun Pak Lek Tatok Pangsadewa menika luar biasa. Kok anggerepun sampun berbincang soal terapi. Aku puntur iki wis. Oh, Jan. Sopo sing lara ora mari nek diterapi. Nah, yoga-yoga monggo. Tenggang ajeng. Terapi monggo. Ayo sing dongkri sing krisen kuwi selama poso. Wis, alhamdulillah. Aku puntur menika menapa? Aku puntur menika awakipun dipun aliri listrik rumiyin. Sepisan listrik menika fungsinipun kagem melunakkan pembuluh darah. Ingkang angka kalih dipun tujuh jarum. Ah menika untuk suhu tubuh menormalisirkan suhu tubuh lah menika. Menika mengke mboten gampang kena masuk angin, mboten gampang ngungkris-ngungkriseng, mboten gampang kena pilek watuk lan sak piturutipun. Tapi apa jenenge terapi kados mekaten mereka besar kemungkinan mboten saged menutup resiko penyakit tedun. Kadosipun senes mriki tujuanipun wae badhe ini. Nggih. Lah ingkang cocok dipun terapi aku puntur menika nggih. Penyaron kula ingkang nami Mas Juang menika. Nanging menika sanes kok bayan bab apa badanipun ingkang dipun tusuk jarum menika nanging niki niku. Sekarang. Poso-poso liyane poso kuwi ora dhewe. Ya pancen ya. Kesenengane. Atur wiki ya wong apa wiki. Matur nuwun. Kedep tas ma aku nyawang selendang biru. Acara apa terus? Ayo sembuh. Layangan ngene kok. Ora terapi, ora. Aku ya bar terapi. Weh, kowe yo jalur urung. Mengko bar iki tak terapi sik. Heeh. Dadi iki gur didemokno iki lho. Aku bengok-bengok terapi terus sumpah. Seksine ana kuwi sing bonang, terus sing ngendang karo sing ngedram kuwi seksine aku. Tenan aku yakin terapi bengok-bengok. Ha iya. Ngomongno ning awakku ya mengkeri kae. Ha iya. Heeh, iya. Ning yo jan sehat tenan. Ha iya. Heeh. Kanca-kanca yoga sing ngersakno terapi iso mung disetrum, iso mung iso uga ditusuk. Iya. Ayo kuwi men suwe. Iki sing ngamu ngawur ora nglambene. Ha iya. Kuwi anune dhewe-dhewe butuhe dhewe-dhewe. Ha iya. Heeh, kula nuwun terus. Mangga. Wis aja do anu sik iki tak matur apa wigatine. Wis ya. Bengi iki acarane terapi. Auto. Acarane ya iki spell virtual Ramadan 2023. Ngono. Iya.
Iya, iki bengi iki yoga open nampa saweran. Ya, info saweran. Nah, insyaallah iki mengko nek sawerane ora kitang sithik, ora kitang akeh, entuk sithik ya ditum sithik, entuk akeh ditum akeh. Iki mengko insyaallah bakal disumbangke ana ing para-para sing mbutuhke. Ha iya ya to. Iya. Antarane. Oh ya, nuwun sewu yatim piatu. Kowe iki komplit lho, Bang. Kowe iki yatim pikatsu. Ngawur ora. Ya karo kaum-kaum duafa. Heeh, ya wis pokoke sing membutuhkan ya, Tru. Ya iya. Kowe nyebrak kowe rung kok balekke wis arep njaluk kowe. Ora dieling-eling wae terus es lara ati ya aku padha kira. Wis ora apa-apa, iya. Mengiki mapan ana ing sekretariat Mas Dagalover. Sekretariat. Nah, Mas Dagalover ana ing daleme Om Tatok Pakusadewa. Oh iya. Ya kowe mau terapi klinik Tatok Pakusadewa mriko menyediakan terapi akupuntur dan sebagainya. Oke, kono-kono plakate. Iya. Yoga-yoga sing arep ngrasake terapi monggo iso. Iya. Sing kakung wae sing putri aja. Oh iya. Ning nek insyaallah sing putri ana sing nangani dhewe, Tru. Oh iya. Mengko iso sesambetan kali kula nek sing putri. Gundule ora. Eh ya ngono kuwi. Ya iya. Wah, ya jan pancen luar biasa. Ora ngono iki sepelan sepelan iki dene sapa to? Ayo idene sing demung kae. Aku sore-sore kok lagi bar buka kae. Anu selamat malam anu Kang. Heeh, napa aku yo ngono to kae. Heeh. Ana apa? Iki mbok poso iki timbangane awake dhewe selo. Timbangane gurudo nganggur mbok yo ayo nganakake kegiatan-kegiatan poso. Aku yang ngusul ke apa tau kegiatannya? Kegiatannya ya ora kudu wayangan, pokoknya sembarang sing menghasilkan pundi-pundi rupiah sing apa tujuannya akhir mengko disumbangke neng sing membutuhkan. Ya. Ngono kuwi. Lah aku inisiatif wah iki wayangan iki. Lah sing jane nek aku nek ora diubu-ubupi karo sing ngeki aku usulan kuwi mau ya ora wayangan. Oh. Jadi kaya nek cara gelem ngundhat ngono wae tanpa aku apa wayangan kaya ngono kae. Sapa sing iki Kang Alpan kuwi? Ya iya. Eh ya wis. Ya bene ora apa ya, Tru? Apa ben ora sepaneng, Mbah ya. Iki bengi iki ya gandeng ora ana bintang tamune iki mengko aku arep ngedheke kanca-kanca piyaga. Wah ya. Ndara-ndara piyaga iki didheke. Wah ya. Aku mau yo nampa saweran. Oh iya. Wah iki ya. Andel dhewe ya. Dari Mas Kahfi Rembang TF 1 juta alhamdulillah. Iya. Heeh, masuk rekeningku. Iya. Wis sakarepmu ya rap. Wong ku yo dienggo kepentingan bersama kok le. Heeh, disumbangke. Heeh. Nyuwun lagu pepeling. Ya, kuwi sing pertama. Ya. Monggo kalih dari Pak Suratno Bekasi 100.000 transfer. Oh iya. Sinompari Joto koyoke. Oh iya. Lagen saking Pak Wal Gito Prambanan nyuwun lagu Dadi Ati. Nyuwun ngapunten Dadi Ati esuk tanggal 15. Ke ora ndelok apa piye iki bengi iki gamelane slendro tok. Dadi bengi iki uga klebu kepiyakan dalang slendro. Ya iki bengi iki. Ono-ono wae. Iya. Angga sekawan salam kenal dari penggemar Ki Yusuf dari Bekasi. Ya nyuwun lagu Perahu Layar tanggal 15 Sugi. Iki kok do pelok-pelok iki kepiye? Iya, Bu Ate buat teman-teman di PT Mas Bekasi ya iso ya iso di Slendrokno. Oh ya Pak Sumanto asli Wonogiri, Pak Triyono dari Mbak
Banyumas, Banyumas ya. Heeh. Terus ana kalimo assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam budaya, lestari budayaku. Salam busana. Apa wis salam busana barang kok. Iki tak embu dhewe. Iya. Terus salam busana. Aneh-aneh baik. Dari Pak Maryono Cimanggis lagune Pring Kuning. Iya. Transfer 200.000 aja. Dari Aji Progo Tanjung Priok 100.000 transfer boya. Iya, terus iki tak bukake. Iki ana nawalone ora kira-kira ya. Ora ana ya. Menika ugi wonten sumbangan saking Mas Dagalover Indonesia sebesar 2 juta rupiah. Alhamdulillah matur sembah nuwun kagem sederek-sederek Mas Dagalover Indonesia. Mugi-mugi sedaya berkah. Iki juang tepuk tangan seru dhewe iki mesti. Ayo kowe sok tanggal 3 Juni iki arep wayangan dheweke. Iya, dadi ora iso nderekke ingsun ngasta. Kowe arep dibae. Dukon delok dheweke wis semen. Ngomong kari tak cemai tok. Ayo. Wes yo dipinangkani mbok siji. Wah ya, diwaca kabeh sik wae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking Mas Syahrul Sun, saking Mas Dagalover Pusat Kligung. Ya, daleme. Kidul kuwi nggone Mbah Cep kuwi ya. Nyuwun tembang dadi ati. Waduh iki. Melok meneh. Kae wonge media kae. Tanggal 15 ya Mas Sunar. Duit Mas Dagalan Mega anjing. Enjing sugeng nindakaken ibadah siam Ramadan. Salam budaya lestari budayaku. Matur sembah nuwun. Iki ya ana meneh masuk iki dari PH Saidi Jalan Wates KM 9 Yogyakarta minta lagu Podang Kuning kalian Kembang Rawe. Semoga sehat selalu. Amin. Nanti tasku mau kene mau ya ana meneh kok. Iya. Diwaca sisan kabeh. Iya. Lho kok ilang? Oh ana iki. Iya. Ose to tak buka giliran ora. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masda dari hamba Allah minta lagu Dadi Ati sing nyekar Mbak Mega meneh. Lajeng sambel kemangi ingkang nyekar Mbak Anggi ya. Buat sedekah anak yatim dan fakir miskin. Matur sembah nuwun ya. Nek kowe iki ora fakir miskin ning kowe iki ngawur nane orang. Apa iki? Saking Pak Roy Najam Malang transfer 200. Apa lagu sing dikersakan? Beten kersakan. Alhamdulillah menika sumbangan kagem lare yatim. Ya. Ya. Ana pepeling. Ya. Gandeng iki nuansa kok nuansa. Gandeng iki ana ing sasi Ramadan ora ana kena sing misuh. Ngono. Aku wis ngerancang gamelan iki tak wenehi ranjau. Yakin kon ana sing muni kleru ngono. Langsung mak liyer. Ayo dalange ya ngono. Iya. Engko wis muni na hasri liyer. Asriti nang ngakeki ha iki yo kleru. Iya. Ayo ranjau kuwi mau le ranjau. Iki ranjaune bukan sing menghancurkan ora. Lah apa? Iki sing apa ya? Marai. Marai raine gosong yakin iki kok gosong. Iya. Heeh. Pepeling. Iya. Iki dipinangkani Kur ya, Dro. Wah iya. Kebetulan aku yang nggawa jaipong. Wah iya aku. Heeh. Alhamdulillah kanca-kanca seneng padha nyungkuyung kabeh iki, Dro. Iya. Ayo sangka pengen ngalap berkah ana ing sasi Ramadan iki kok le. Yakin to wis. Iya. Iki ya go semene cacah iki kabeh ngadep dalang kabeh. Ya, kejaba bonange penerus kae rada sengit karo aku tenan. Wah, jeng bawa. Kae sengit karo aku sing bonang penerus iki.
pedange mau nggih. Ayo wae ya ngono lah. Iya. Heeh, oh sing kagungan dalem badhe bawa. Iya, kersaken bawa. Iya. Ketua panitia. Lah penyanyipun Pak Lek Tatok wonten ing pundi, Bapak? Oh lang, wonten mriku. Mriki napa teng mriku mawon? Mriki mawon. Wah, ngajenge majeng. Iya. Bari ki rampung. Iki apa efek aku kokean madang. Iya. Dintekke sik. Iki ngapunten Om Tato lenggarian iki aja ngentekke. Iya. Wis le apa? Nek ora entek ki rasane ora anu e. Ora apa jeneng ora ora marem ngono. Ha iya. Eman-eman tiwas gembro bios. Enggak. Di entek kesek anyela iya langsung tetep ana janjimu langsung suwo grup ya wis ora apa-apa iya iya ayo santai wae ora usah tegang iki mong iya tetep ana janjimu slendang biru wis lega ta iki ya ucet apa ya kelalen menungso iki lali lumrah ya ya ora yaene wancine to Mas Moko ya mangga Om Tato ya menggarian jumeneng riyen ya Rukun Islam kang 50 niki iya oh ana sing ayo iki kiprah kaya mau ricik-ricik Banyumas dong sepatu ini ricik-ricik Banyumas no ne no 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 tang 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 ya katindak no mreng mreng para sesama aja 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 padha ditinggal ke iki aja padha ditinggalke ya dadi kewajiban rukun Islam ku aja ditinggalke ya neng nak juang sing bawa be temen e aja padha ditindak kuwi ngono lho Pak kasesat kok kuwi nenan iya rukun ya rukun Islam puniku sahadate kang angka siji kang angka kang angka loro salat ini dene kang
teluh. Ramadhanin tak napasa. Ramadan nindak no poso. Papat papat zakat ping ping limo munggah haji. Rukun Islam sampurna. Ayo Mas Kimbo. Ya. Thank you.
Ya, iki request paling wis ditangani le. Ya. Yo gak tunjung yo yo. Ha iki seyane iki jam 11 ya. Oh iya. Iya. Kalau ora yo rampung iki jam 12 gara-gara. Terus lakone menyesuaikan. Ya. Yo nggih, tarikan nek ngaten. Gundulmu ora. Senengane ora. Oh, juang wis muni asik. Mboten menika namung guyon nggih. Menika ya mergo estu apa? Iki ya mergo namung sepelan ku ya ora sah suwe-suwe. Wah iya. Heeh, iya. Sake kanca-kanca sing ada lho penak suwene nek kesuwen ku ya gembrobos. Ji, ya jene keri, ya. Nganggo keri bareng. Iso keri ya. Iya. Terus iki ana masuk meneh. Ya saking Pak Marjun Trenggalek nyuwun lagu Kadung Tresno. Oh iya. Sawer 100.000 transfer matur sembah nuwun. Ya. Ayo buat-buate awake dhewe mrene. Wah, jan wis aku nganti mau ki mangkat mili wayang neng kenteng ki kodanan to. Iya. Wah iki mesti diano iki. Apa diano kapake. Iki mesti diparingi berkah karo sing gawe urip ngono lho maksudku. Lah iya. Tenan udan ki berkah. Iya. Aja kok njur mikir sing ora-ora. Iki mesti iki arep aku arep wayangan iki digawe udan ora. Nyatane saiki terang benerang. Iya. Ya sing disuwun wiwit purwa maju lan busana tekan tancep ayan ki iso lancar lulus 100% ya tru reng. Ha iya. Ben juang seneng. Iya. Anggepane nek bodho ki njur ketemu kae wis. Maaf lahir batin. Ya, anggepane aku lali kok sebrakane tok tetep tak. Ayo kok ki yo ndek utek kaya panak ora. Ndek pikiran aku yo kelingan barang. Iya, yo. Wis ngarah buta kowe. Ngarahke ning arep tak duwiti. Iki nek tak genteni pira ngono malah kowe muni aja. Ayo kok anek prodo mono ya lumrah 3,5 iya 3,5 urung bensine lek aku njipuk urung kowe ngeterke ning nggon aku iya urung len jajake barang wis engko totale wis 10-an kae iya ayo iki ana Kadung Tresno reng iya uga salar-salar kanggo sedulur-sedulur sing padha mriksani para pamriyaksa, pamirsa, para miyarsa sing ana ing dimanapun berada seluruh Indonesia Raya bahkan seluruh dunia. Iya. Mergo nuwun sewu YouTube iki sipate mendunia to. Iya, ora mung tanggamu sing sendelok ning sak dunia iso weruh. Iya. Dadi wong semene okae wong sak donya iki ngerti nek juang nyebrak ning kowe urung dibalekke. Iki senengane kaya ngono ra ya. Ya pemberitahuan kaya. Iya. Iki sinden cacah semene iki mangkat kabeh. Ya alhamdulillah. Nek ra yo ngerti. Iki sing ora mangkat jane Mbak Nikan. Ya mergo urung sehat ya Le. Heeh. Nyuwun dongane mugi-mugi enggal pinaringan sehat. Bakas waras benar pun Mbak Nikan Asia boya. Menika sinden kebanggaan Sor Laras. Iya. Kebanggaane ingkang ngasta drum. Iya. Senenge ngono wae diawasi. Eh ya ora apa-apa kok ya Kang, ora apa-apa. Iya. Ana sinden 1 2 3 4 5 6 7. Iya. Iki sapa sing arep minangkani oh Mega Ngacung ya. Tenan aku mung ngutarakan entekmu omong. Sapa sing ngacung? Kowe kuwi. Aku Mas ngono. Eh kowe muni oh wae Mbak Anggi muni sapa ya kira-kira ngono. Kok sampean iki ngerti-ngertine lho. Kayak ngerti kok. Kayak Mbak Saras anu ngomong aja aku neh, aja aku neh. Mbak Yoga ngomong mbak aku nih. Ya Mbak Yoga apa ya? Butarnya aku wae, aku arep caper.
neng sapa. Ayo wis. Iki lho, ngendikane Butarni ngulake wong tuwi kualat ngono. Ora wae. Ngaku ora gelem kok. Tak aku endo kok. Ora ngelokke ya mung gegojekan. Iya. Mbangane ngapa kok tau ngapa ta reng? Iya. Ya. Nganggo bawa apa ora? Nganggo kok. Pripun, Bu? Oh, nggih. Ya. Manut kemawon. Oh iya kuwi. Manut. Langsung, Mas. Oh iya. Ayo sekopo wae. Langsung, Mas. Ya, ayo. Ya. Selamat bos katon tejane yen go. Dudu kadang. Ya. Yeah. Ning rasa kangen ora ilang-ilang. Apa kuwi? Uang. Ya. Iki lho kowe. Gambare ana gambare wong wedok. Iki kudu sapa-sapa ning kok marai kangen lho ngarepe. Iki ya kudu sapa-sapa. Nyemoni sapa kuwi? Hah? Nyemoni sapa kuwi? Juang. Pacane Sarwo Asri Jroba. Okay.
password wifi ini apa? Eh? Eh? Oh iya. Laura nek sinyale arep WA. WA pakar. Ayo biasane nganu napa ngadeg niku nek lungguhi kemrejet arep joget je. Ya kono. Yo ora. Pengen ngadeg wae ya. Pacaan wis dan semua anggere suwuk apa ki preman pensiun ki semu iya andane gak tro iya anggere wis manut komposere suwuk to kowe panjenengane sapa ayo sing menehi ide wayangan bengi iki iya kompresor iya senengane ndamoni wong iya anggere ning grup ki liyane do mbahase sing gayung-gayung kuwi kono ki ming haha ming ngirimi stiker lah ngapa semelang konen bojone eh ya ora apa-apa kaya iya jenenge ya garwane iki ya tresno tenan kok iya oke iki password wifi ya matur nuwun oke iya masa penyembuhan heeh kuwi kudu diterapi apane sing diterapi urat-urat otot-otot sing kendhuwe dadi iki men betah iya aku roh kok alesane ngopo apa bojone kuwi ki moh bojone si moh sing lenang nek kene kok lha ngapa anu wegah kelangan sebab ya kaya kuwi ya waktune iki ndak ngrembug apa nang ora. Heeh, iki ana saking Pak Suwito Surabaya transfer 100.000 ya dari user Muhammad Fazri Depok Bogor transfer 250.000 ya. Menika tanpa request lagu alhamdulillah murni menika sumbangan. Heeh. Mengko disumbangke kanggo sing membutuhkan ya. Terus sekeng Mas Sutik Jakarta 100.000 transfer. Ya, lor Bali dusun jeruk legi. Ya, kita wacane neh. Ya. Iki mah wiso tresno, wi pelok ora iso saiki. Saiki ora iso, ora iso. Aku pengen saiki, ora iso. Kudu saiki ora iso. Si tret. Gejok lesung ora. Gejok lesung ibu-ibu PKK. Iya. Aja. Cek lesen. Aja. Kadung tresno wis. Nyudam sari urung. Ya iso tanggal 15. Prau layar urung. Ya engko kari dhewe dislendrokke iso. Oh iya. Iso. Sing urung ana podang kuning, terus ana langga mali-ali, terus ana rengu, ana kembang rawu, pokoke kok sing rungu iso dibani. Iya. Ya, aku pengen ngrungokne apa ya? Kuwi suwe ora ngrungokke. Ya, sing lawas iki lho. Ya. Langgam ali-ali ya. Sapa sing arep minangkani engko sik tak tebake wong semene kok iki. Oh, ben suwe. Ya, gara-garane iki lho. Iya. Alon-alon wae. Ya. Engko Bu dibawani ali-ali. Ya. Kalau penggemarin sampean kayak gini. Senang kula. Oh. Ora nek dhewe nggawa.
Kalau lagi seneng lho nek nyawang wiyoga ket sore wis bahagia banget. Bahagia. Yoga-yoga iki bahagia ora bayaran malah bahagia. Lah iya malah seneng. Nek san wis arep sumbangan kok. Adat yang ket melu lo omong ati tansah nggon RT ne jan ora RT-ne kae lah. Mbak ampun kesusu ta, Pak? Deli. Pak Ipong. Pak Ipong iki mbok yo rasa kesusu. Nek nyelakke iki ora kesusu, tur genah nyusu. Yen dadi olahraga mangga ngagema ngagema ali-ali Oh,
masuk lagi ya. Pilihan tonggak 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 pun dipinangkani ya. Ya, wah jan nek ya nek Butarni iki ya ngejo nyamlengen suara. Iya. Seniore Ansor Laras waya. Nyapa aku mengru. Ayo iya. Aku malah grogi didelok wong ngene iki. Ayo iki tema wayangan klasik coron dhisik ya ngene iki le. Ayo, iki wis komplit wayangan zaman dhisik. Oh, kelire meng semeter setengah, terus sindene madhepe ning dalang. Gamelane mung sak slendro. Wah, ku wis nyamleng buang. Ayo, kurang lampune Petromak. Iya. Anu setrongking Petrom. Ora nganggo, biyen ora nganggo. Biyen ora nganggo. Tur biyen ki incon sareng urung ngono. Ben ya urung ana istilah nyebrak ki ya urung ana. Ya wis turun temurun nek ya iya. Iki kurangi siji apa? Dalange donge ngadep tempolong. Angger wis bar gara-gara kae. Angger wis jan apa? Mareka den prayetna semuriris tur. Ngapa kowe nguyong gentem polong kan kerekam. Engger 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 plonter plonter engger engger plonter plonter. Ayo diwi saiki. Ndulmu. Iya. Iki ana pamundutan meneh saking Pak Adi Fish Purwodadi. Pamundutan apa? Sumbangan transfer 200 ribu alhamdulillah. Terus ya iki ana aku nampa saka Pak Waji. Arendra Lamongan nyuwun podang kuning nggih dijadikan satu ya. Mana ingkang ngersake podang kuning kok le. Ha iya iya. Iki sing ha Mbak Yoga ngacung. Oh ya oke siap. Ayo ayo wis Mbak Yoga boya. Mau urung aku urung krungu suarane. Iya. Nek mbah salah sarap toko nembang apa? Ki biasane iki ya ninggal katresnan. Di slendreke. Iya. Ayo ora apa-apa. Mbak Yoga, ya monggo wonten podhang kuning, oh ya. Di bawani mawon iki wektune tesih longgar, oh ya. Langsung wae, Ding. Iya. Selak pengen neruske lakon. Ah iya, monggo Mbak Yoga. Mas Kimpul. Langsung.
Iya, matur nuwun podhang kuring pun dipinangkani. Iya. Iya, saya pe anu saya Pak. Oh iya. Saya Pak, saya. Iya, heeh. Ana apa neh, Lek? Isih akeh iki sing ora. Iya, isih akeh. Iya. Sindan pitu lagune kudu 14. Oh iya, heeh. Dari per A 22. Oh iya. Dua lagu. Oh iya. Dua rakaat. Dadi ora nganggo takiat pertama, dadi langsung takiat akhir. Dua rakaat. Ah iya. Raken iki ana sambel kemangi. Ya, sing ngresake supayane Mbak Anggi sing. Oh iya. Mbak Anggi ki ngendi? Aku ndepis ning pojokan ngono. Mojok kuwi. Oh iya. Wis maja. Ya, ana sambal kemangi, Mbak ya. Oh, Mas Kimpul Mas. Yo. Bye.
mon. Aku guyon nek kejuang karo nyacah ngene. Notasine kene-kene. Jare sangka nyamlenge nganti meremelek. Ra tenang. Ra tenang. Iya. Aku kayak weruh kenal pot wis. Wis parah juga enggak? Ha iya. Ha iya. Wingi bare nyetori pitike ngarak. Iya. Ana aku nak saut siji. Wah iya. Heeh elok wis. Ben wong kaya ngono ku dibombong. Ha iya. Sambel kemangi wis tro. Iya, wis dipinangani dening bendirane Mbak Anggi. Iya. Iki ana. Entek kaya sing klasik-klasik. Eh, apa sih seraginan-seraginan sing klasik-klasik. Panane dadi ati, pepeling dan sebagainya. Wis perahu layar kembang rawe urung boyang. Heeh, oh, Mbak Saras sing kepengin anu kembang rawe iki Mbak Saras. Ayo muni kembang rawe urung aku nyorohke bendek. Heeh. Oh iya. Ya wes ora apa-apa. Santiman yo ben. Nek santiman ki mung cendhek lah aku gandeng dewa yo meterman. Apane kok ora. Jarake ngono to. Oh iya. Heeh. Ayo Mas Kimpul apa ki jenenge? Kembang rame. Oh iya. Lancaran sing. Oh iya. Lancaran apa nanti? Lali aku. Iya. Ayo wis kanca-kanca. Ayo ta. Oh,
pirangan. Dalange petok ngono kaya ngono kowe. Ya, trimo, trimo cen hoo kok. Matur nuwun kembang rawe wis dipinangkani Kang Gareng. Ah ya wis. Sing rung dipinangkani iki sing ana prau layar. Eh ngono. Ya. Prau layar ana, terus jenang gula ana. Jenang gula sok tanggal 15 wae ya, Reng. Iya. Neng gunaku slender pelok. Insyaallah nek amot nggone, nek ora amot mari paksa tuku omah sik. Oh iya. Meng arep mayangan 3 jam bedah omah sik. Ha iya, ora apa-apa. Iya. Iki ngene sing ngedram ku ya wis pembersihan gempur teras iki mah weng. Iki ngopo iki digempuri barang halu ya ora amot tak ada gamelan ngono jarene. Iya, ya apa itu. Ya serku ki malah iki ya mung masukan ngono lho. Dadi serku ki malah sing gampang ki men meting kringan ning dhuwur teras kowe wae. Utawa sing ngedram utawa sing jaipong. Dadi ki kaya nggonan oke lho, Reng. Apa? Gon kontes kontes gunti pipi-pipi ngono. Iya. Ya sing jaipong. Ngapunten Pakde, sumare iki ming guyon tenan iki kaya ngene iki. Gabut tenan ya aku ki. Poso ki ra ndek kegiatan apa-apa ya mung sahur jam 7, buka jam 12. Es sak 12 jam. Ya. Medhek ora masalah. Wah ya. Kowe iki ajar-ajaramu kok elek. Ora ya aku ki ya poso dina, ora ngono. Tenan. Wah, kowe mau nawani aku kowe mau milih wayang ngene iki. Ngapa? Dek, ngapunten lho, Dek. Lah ngapa, Mas? Lah kula ora poso. Lah terus ngapa? Arep udud. Ayo ora apa-apa wong ki. Iya. Poso ki mung kanggo sing kuat-kuat. Iya. Nek ora kuat e ya ora sah maksake poso. Mergo hal paling konyol adalah menipu diri sendiri. Iya. Ayo kowe kuwi to. Ayo tenan. Nek kuat ya poso, nek ora kuat ya ora sah maksake. Tenan. Paling paling memalukan ku ya ngapusi awake dhewe, ngapusi atine dhewe. Iya. Kuwi ngono ki jare sapa? Kuwi ngilmu sing maringi Kang Sibak. Iya. Iya. Jadi pati. Kae sibas. Mau ketemu aku ning Gelung mau. Ah iya. Wah, saya lemu, saya lemu. Poso-poso iki lane lemes iki kono iki pading dhewe. Iya. Sekang gune RT-ne iki madang ngene iki sing ana upane ngene. Ah iki kena seger iki lah. Eh ya ora apa-apa. Jangan bening, ah kowe mau ya madang kowe mau. Iya. Keng pundi Mas Roni? Anu aku madang karo nunggu buka. RT-ne ya ngono. RT-ne teko iki Kang Roni mangan gedang. Gedang lho, Pak. Puasa nyedel sita. Muni puasa njur nyedel sita. Nah iya, ya sing kuat imane iki ya mong aku kok aming. Kowe padha wae kowe awan poso mengine mendem padha wae nang ya ora masalah kaya. Penting posone ya mung entuke ngelak karo ngelih kaya aku ngene iki lho poso sedina turu betetet. Tangi-tangi adan magrib. Ayo kowe iki mung entuk turu tok wae kira. Ayo aku kaget adan luhur iki aku ngombe disengeni karo mbokku. Kowe ngopo iki adan luhur? Lah iki saire padha cakepane padha karo adan magrib kok. Nek nek wektune beda, ayo men penting cakepane padha. Tibane ya padha kok. Ngengku ki ora tau kleru. Iya. Eh seneng ambu aja ngono. Heeh. Ana prau layar. Oh iya. Kur. Oh iya. Kabeh ngacung kabeh. Oh iya. Ya iya. Wis kesaguan kaya le. Heeh. Ya selendru iso to, Kang. Isa, isa. Ya. Kowe iki mau ngomong iso kok saiki ora iso. Heeh. Ora apa-apa. Iya, karang ya pamundutan kok. Iya.
Perahu layar Slendro. Eh? Kok iki jur kepiye? Ayo. Wis selarep sahur iki. Yeah.
bisa lala. Wes. Senengane ora iki yo neruske lakon. Oh iya. Iki wis yaene wektune selak aku arep sahur. Oh iya. Tekan esuk piye? Wong Jawa wis ana batas waktune, sepel virtual dari jam 9 sampai jam 1. Oh iya. Jane kurang marem kae. Ning yo ora apa-apa. Tanggal 8 isih ana. Ayo wis ngono kuwi wis sefrekuensi ketemu ayo. Alam-alaman akhire ya. Ayo terus kelakon ya. Ya. Donga sik, Tru. Ya, khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi iki isih anugrah wae lori para pepundhen dalang saktos mantur Al-Fatihah. Aya, dia dodo sik reng. Ya. Mo ji mo ji. Sorote pandam sumula amadhang jroning pasareyan oh kabiyarsane gruje Sang Brahmana Agung Puspurna nggen nyoga gujekan madaning alas Hararamba kocape mangke sangya para panakawan ngadhep ratu Gusti anenggih mapan wonten garing Lokapala pasewakan anenggih Sang Prabu Danapati ya Danaraja Candrakadya tunjung tratepan